إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته الكرام وخصوصا إلى ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وخصوصا إلى سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه وخصوصا إلى حضرة روحي الشيخ الحاج محمد إرفان عثمان وزوجته وأصولهم وفروعهم وحضرة روحي أبي وأمي وأصولهم وفروعهم وحضرة روحي جميع المؤسس في هذه القرية وخصوصا إلى جميع أهل القبور من هذه المجلسة وجميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها خصوصا آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ونخص خصوصا من استمعنا هنا بسببه ولأجله شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo diwaos samangga. Bismillahirrahmanirrahim. Ya man huwa fi uluhi kain, ya man huwa fi ilmihi muhit, ya man huwa fi izzihi latif, ya man huwa fi lutfihi sharif, ya man huwa fi fi'lihi hamid, ya man huwa fi dhatihi qaim, ya man huwa fi majdihi munir, ya man huwa fi ataihi kathir. Allahumma akrimna binuril fahmi wa akhrijna من ظلمات الوهم وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana amma ba'du. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'na bihi fi ulumihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Suasana kok koyo adem ngono ya. Sadu enak dhewe rangkulan iki. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yajuzulan ora wenang. Niki nglajengaken bab tesih bab masalah rahmat utawa welas asih. Wala yajuzulan ora wenang lisahsin keduwe awak-awakan. Ora wenang iku ora apik. Mboten sampai haram tapi ora apik. Ayadwa apa yen to ndonga sapa sahsin di jami'il muslimina marang sekabehane pira-pira muslim bi afwi jami'i dzunubihim kelawan njaluk ngapura sekabehane pira-pira dosane muslimin. Boten sae ora wenang napa ndongakno wong lintu kabeh wong muslim iku didongakno kabeh dosane di ngapura. Niku mboten sae. Tuh, Pak kok aneh, ya mangke teng wingi wonten keterangane. Au yad'u wa utawa ndonga sapa sahsin li fakrin marang wong kang kere utawa fakir. Binahwi mi'ati dinarin kelawan umpamane 100 dinar utawa 100 juta. Walaisalan ora ana lahu iku keduwe fakir. Jihadun apa potensi. Yata sahalukang dadi gampang minha saking jihad dalika apa mengkono-mengkono mi'atu dinarin. Sama halnya jenengan mendoakan terhadap orang yang fakir, mendoakan untuk kaya raya, mendoakan untuk mendapatkan contohnya adalah 100 dinar atau 100 juta. Padahal orang fakir tersebut tidak punya potensi untuk mendapatkan 100 juta. Niku mboten sae. Mergi nopo mangke nek dadak oleh 100 juta temenan iso nyononi tonggo. Wah iki ana ngramutku yo sawangan iki. Mergi dia tidak punya potensi untuk mendapatkan 100 juta.
Tapi nek kira-kira pantes kayak Cak Tony, wah Cak Tony muga-muga oleh duit 100 juta kan pantes, wajahnya kan pantes. Wonge ya pantes lah, cekelan kolbak. Biasane napa? Napa biasane iku? Nguplek, apa jenenge? Apa sih niku? Soale didol. Niku mboten ana napa. Tapi niki kalimatnya walaya juzu tok nggih, mboten apik. Mboten pantes, ora wenang, mboten sampe haram. Dengan alasan nopo? Wayakul ngucap sopo sahsin hadza utawi ikilah donga minar rahmati iku saking welas asih bil khalqi kelawan makhluk. Lianahu krono sak temene donga. Dongane menung apa sahsin niku wae. Mukhalifun iku nulayani linususi syar'i marang pestine hukum syariat. Secara syariat jenengan donga muga-muga kuwabeh muslim iku dosane disepuro kuwabeh. Disepuro nak kuwabeh niku mboten sae. Mergi terus nek sampean ndonga disepuro kuwabeh. Terus bener-bener diijabah Allah sepuro kabeh. Lah mboten wonten gunane sing jenenge syariat niki. Lah wis aman kok wis disepuro kabeh kok. Nah, mergi napa benjing teng akhirat niku wonten yaumul hisab, wonten yaumul mizan. Fungsine nggih teng mriku. Sing dosane akeh dihisab, wah dosanya ada 100.000 dosa, pahalanya cuma 1, ini jelas masuk neraka. Loh belum tentu, maka ditimbang, dihisab ini kan dihitung, dosanya wonten 100.000, ngamale mek siji, ngamal soleh mek siji, barang ditimbang ternyata abot, ngamal soleh mek siji tapi abot. Napa ngamal soleh sing paling abot niku? Nggadahi iman niku abote pol. Makanya teng hadise Kanjeng Nabi niku wonten mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Wong sing gelem ngomong utawa ngucapno la ilaha illallah niku pasti mlebu swarga. Amin. Tapi sing napa? Nggih sing saati-atine. Engko name lambene mawon. Saatine, atine nggih ngucapaken ngoten niku. Maksudnya nggih beriman niku. Ya. Termasuk nggih amin nggih. Termasuk jenengan biasane tiyang niku nek disukani coba mboten gadah arta. Niku biasanya kan suwedeh nggih. Ya sedih, susah, ya sampai kadang tukaran karo dulur barang. Royan warisan muga dulu. Tukaran karo kanca, karo saingan. Biasane padha sugih niku saingan. Sak desa kok padha sugih biasane saingan. Boten tebih-tebih. Wonten contone niku. Sayyidina Utsman kali Abdurrahman bin Auf niku sami-sami sugih. Niku nggih boten cocok, tapi nggih boten sampai tukaran. Tapi boten cocok. Jadi Abdurrahman bin Auf niku nggih termasuk tiyang kaya raya. Utsman bin Affan nggih kaya raya, boten cocok. Tapi boten sampai tukaran. Termasuk sahabatnya Nabi yang dijanji oleh Allah pasti masuk surga. Yang jelas nggih 4 khalifah niku, terus ketambahan 6 orang lagi. Pokoknya ada 10. Salah satunya adalah Abdurrahman bin Auf. Tapi biasanya nek sugih niku biasane nggih umure mboten dawa. Jadi Abdurrahman bin Auf niku umure mboten dawa, tapi sugih mboten kaprah. Sampai-sampai Sayyidina Utsman niku kebagian harta warisane saking sugih. Soalnya pun pecah ndisi. Abdurrahman bin Auf niku. On balik bahas masalah harta nggih. Harta biasane tiyang niku nek semikil arta gak di dhuwit pun susah ya amit-amit. Padahal urut-urutan derajat gitu. Arta, dhuwit, omah, pokoknya bondo donya. Niku urutan rezeki sing paling rendah. Nek wonten tiyang nang kok sik susah mikir dhuwit, niku berarti imane sik termasuk iman paling rendah. Mergi wonten rezeki malu utawa napa ya harta sing di atasnya napa? Kesehatan. Jangan kadang gak di duit tapi awake suwe hati pol, asam urat gak tau kumat. Niki kedai ku mesti kudu syukur. Wah. Dompet kok gak ana duit, rekening yo isine mek giwing nguripi rekening tok 50.000 kan. Tapi awake sehat. Mboten gadah nggih. Mboten gadah asam urat.
Aman lah pokoknya awake niku. Ge mlaku ya oke, ge macul oke, ge turu ya aman. Sampai keblokir. Niku berarti jenengan pun sugih napa nggadahi kesehatan lho. Sampe jenengan sampean kan lali biasanya. Sing dipikir mboten enggak ada duit mawon. Padahal sehat niku nggih termasuk kekayaan. Sing tingkatan berikutnya nggadahi putra sing soleh utawa solihah. Iki harta yang tingkatan berikutnya. Katakanlah duit gak pati akeh. Awak yo gak pati sehat. Tapi putra putri panjenengan gelem mondok paribasan. Utawa gak mondok tapi kelakuannya apik lah. Mboten beling nurut kalian yang sepah. Wah niki jenengan kudu syukur sak amit-amit. Mergi nggak ada putra putri sing solehah niku termasuk rezeki sing paling utama. Sing terakhir rezeki yang paling puncak dan kadang jenengan boten rumangsa nggadahi iman. Jenengan saya percaya nek Gusti Allah niku ana. Niku nggih termasuk rezeki. Meh ndane jenengan mboten nggadahi iman. Sugih kaya apa arta panjenengan mboten wonten gunane. Benjing teng akhir dibuak teng neraka mboten wonten gunane. Kula jenengan. Ru'ya den impeni. Al-Ghazali sapa Imam Ghazali fin naumi ing dalem nalikane turu. Biasane nek turu yo ngipi. Nah nek wong gak turu kok ngipi niku tangene niku. Wis cerita niku wis cerita impian tok. Mene aku ngene-ngene, tapi dheweke gak turu, melek. Kerja gerak aja ngomong tok. Kadang wong tiyang ngomong tok. Mene aku ngene-ngene tapi pleng. Glimbang-glimung ceklan HP mau dadi apa sampeyan iki. Jak ngaji gak gelem. Fin naumi fakila mongko den ucapake lahu kedue Ghazali. Ma ing apa fa'ala agawe Allah sapa Allah bika kelawan sira. Suatu ketika Imam Ghazali niku ngipi. Terus ditakoni karo kancane. Kang Ghazali, sampean kepethuk Allah niku dihapakno wae. Faqala banjur ngendika sapa Imam Ghazali. Au faqo ngandhekake sapa Allah ni ing ingsun. Bayana yadahi ing dalem ngersane Allah. Aku pas pekne dilandrat, pekne diitung ngamal solehku, dadak di stop kalau gak stop. Di stop karo Allah, lapo di stop. Mboten diterima amal soleh. Kula jangan nggih. Wa qala lan ngendika sapa Allah li marang ingsun. Bima kelawan apa kodam tasuwan sapa sira Ghazali alaya ing atase ingsun. Ghazali, kowe rene nggawa apa? Wis sowan nanggone aku iki nggawa apa? Apa nggawa legen? Jare saktone. Imam Ghazali pewede. Mungkin kata jenengan pewede san. Langsung diceritakno. Kula jeneng riyen nggih. Fakila pendiwa. Fasir tu mongko dadi sapa ingsun, adzkuru ku nyebutake sapa ingsun, amali ing pira-pira ngamal ingsun, pewede. Kabeh amal saleh Imam Ghazali disebutno. Sing ngarang kitab niku atusan kitab. Sebutno kabeh. Tahajud sebutno kabeh. Salat jamaah sebutno kabeh. Ngulang sebutno kabeh pokoke amal-amal saleh sebutno sedanten. Dadak pripun? Faqala banjur ngendika sapa Allah lam akbal ora nrimo sapa ingsun Allah. Ha ing amali. Disebutno sakmono kae ngamal saleh Imam Ghazali niku saking alime saking saleh pewede disebutno kabeh. Mboten trimo kali Allah. Belas mboten diterima. Yo ngronong jare kiai kula nangis ngronong. Melas. Ngamal soleh sakmono kae kok mboten diterima. Makane jenengan gadahi amal soleh niku aja mlete-mlete, Pak. Bapak Ibu aja mlete-mlete. Biasa-biasa mawon. Pas wae ngamal soleh ya biasa, pas wae dosa lah, pas wae nglakoni dosa kudu bener-bener getun. Mergi getune jenengan nglakoni dosa niku luwih agung ganjarane tinimbang jenengan ngucapno astagfirullah. Daripada jenengan ngomong astagfirullah. Tapi atine mboten getun, niku luwih apik getun tok. Mboten istighfar insyaallah pun di ngapura. Tapi syaratnya getun.
Nah, getun iki sesuatu angel, soalnya mboten ketinggal. Penggaweane ati. Sing semerap jenengan piyambak. Termasuk syarat tobat niku 3. Yang terakhir nggih getun niki. Sing pertama syarat tobat nggih niku ngucapaken astagfirullah jelas. Sing kedua berhenti tidak melakukan lagi. Katakanlah mendem semisal. Pertama istighfar dulu. Sing kedua berhenti wis gak ngombe meneh. Sing ketiga atine getun. Lah kadang jenengan wis istighfar, wis leren, tapi atine sik kepengin, asin sik kepengin. Tapi wis tuwa ya. Lho, berarti kan dereng getun iki. Asin sik kepengin. Saya wis tuwa. Petok ana bocah nom-noman ayu. Wah. Pek nyopo kok aku wis tuwa, gak disopo kok ati kepengin. Berarti kan atine sik kepengin, tapi fisike wis gak pantes, aku wis tuwa. Nah, berarti atine sik kepengin. Nah, pegawai getun niku ati. Sing nilai jenengan piyambak. Orang lain tidak bisa menilainya. Wis disebutno kuwabeh amal Imam Ghazali, tapi pleng boten diterima. Napa sing diterima? Wa inna ma qabaltu angin pestina nrimo sapa ingsun Allah mingka saking sira Ghazali. Dzata yaumin ing dalem sijine dina. Nazalat temurun dubabatun apa laler. Alama dadi kolamika ing atase wadah mangsine pen sira. Riyen pulpen niku wonten wadah mangsine. Nek sakniki kan mangsine pun nemplek teng jero niku. Kula jaman mondok riyen tesih menangi. Jadi wonten wadah piyambak, wonten pen piyambak, terus ditutul ngeten. Nah wadah ini wonten toyone, toyo mangsine niku. Kali banyu biasa. Tutul maknane tul maknane. Lah kula tesih menangi. Lah ketika Imam Ghazali mau nulis kitab niku napa weruh laler iku leren dhisik. Kula sing riyen ya, cek mboten kepotong mangke. Litas roba supaya ngombe minhu saking madadi kolamika wa anta hale utawi sira taktubu iku nulis sapa sira. Fatarokta mongko ninggal sapa sira alkitab pada ing nulis. Hatta akhadat sainggo ngalap haddoha ing bagiane dzubabah rahmatan krana welas biha kelawan dzubabah. Pas waya menulis Ghazali terus pek nutul dadak ana laler ngombe nggone mangsimu terus aku leren wis sakno kok ana laler gek ngombe. Jadi sampean kok semisal pegel sampean ngombe bener napa legane. Kula tak leren dihin. Nek Imam Ghazali leren, mboten nulis riyen mergi wonten laler ngombe. Barang laleripun mabur baru diteruskan. Gara-gara amal sekecil itu terus baru Allah mengakui Imam niki Ghazali niki adalah wali. Terus banyak amalnya baru diterima. Nah niki sing kula maksud ngeten. Sekecil apapun ngamal soleh niku aja diremehno. Senajano paribasane. Mek ngirekno watu tok tengah dalan. Ruwemeh banget niku. Sampeyan aras-arasen juga mek tangan saduk mek sikil gak apa-apa, tapi coba banter-banter. Kena tanggane kok. Di suatu banter kena tanggane. Jadi sempar saithik teng pinggir dalan sik mboten nyandungi tiyang. Niku remeh banget. Tapi aja diremehno. Kula nate sepedahan ya. Kali bojo kula. Ono watu tengah dalan. Kalau tak lereni, terus mi iku dibuat mi. Sama iki Mas, jaro kaya wis tak praktek iki lho praktek. Praktek ngaji. Dingira bojo kula niku. Kula sing nyetir soalnya. Ya ono watu teng dalan niku. Teng dalan gedhe sih, nah watu ini sedok lumayan ageng kok. Sak kepelan, rong kepelan ngoten. Iku semisal nek sepeda nggih lumayan blindir ya. Senajan mek ngoten jenengan nek iso disempatkan untuk mengirekkan, apa mengirekkan? Mengirekkan lah. Menginggirno nggih. Jadi ampun ngantos ngeremehno. Senajan hanya amal kecil. Katakanlah niki wonten ngajine Cak Toni, wah aku iso tuku aqua gelasan. Wah tak nyumbang Cak Toni aku nyumbang aqua gelasan separo dus misal. Iso ini iku ya mboten napa-napa sumbang beto mriki. Aja ditolak Cak, ditolak sampean. Wah gak butuh. Aja trimo wae mboten napa-napa. Bekno sing kepengin nyumbang aqua setengah dus. Lumayan kan.
Ngeten iki mboten nyindir jenengan mboten. Wah, aku kudu nyumbang mboten. Untung mawon niku. Tapi temenan. Kala ngendika sapa Allah taala, "Umdu nerusno sira kabeh. Ba'di bi abdi kelawan kawula ingsun ilal jannati marang swarga." Gara-gara ngamal menika malaikat dikongkon wis gara-gara amal saidik niku wau terus Imam Ghazali diangkat dadi wali mlebet swarga. Dadi jenengan sing katakanlah ngarang kitab ya ora iso, ngaji ya kala-kala. Gak kala-kala piye masalah pisan. Nggih. Nek ana ngamal-ngamal soleh cilik jenengan harus segera dilakukan. Wong iso iku iso mek ngirekno apa watu teng dalan nggih direkno. Bare pasan ana eri ndok dalan sampean irekno. Mbok cek gak nggarai mancet teng bane kanca sampean. Aja tambah dipapakno. Wah iki ana eri tak papakne rek cek ning apa nyoblos nak wene bane kancane. Ya ampun ngantos. Dan itu berlaku sebaliknya. Senajano dosa menurut jenengan dosa cilik, aja diremehno. Dosa cilik niku kados jenengan ningali lawan jenis. Ningali lawan jenis itu termasuk dosa cilik. Sing menutupi aurat lho nggih. Ketok raine niku termasuk dosa cilik. Nah, yo aja diremehno, wah dosa cilik wae kok. Iku biasane kadung sampean ngremehno, iku iso sampean merambat yang lebih besar. Katakanlah ngeten. Rokok niku mboten haram nggih, mboten haram, makruh. Kenapa kok dimakruhkan? Soalnya ada rokok yang bisa nggarai jenengan mendem. Apa jeneng? Jimen. Pengalaman berarti. Nah niku kenapa kok dimakruhkan? Khawatir engko nek seneng rokok engko nak kuwatir seneng nyimeng lho ngoten. Seneng napa ganja ta niku? Kuwatir ngoten. Terus dimakruhno. Mboten haram rokok niku makruh. Itu jane niku wau sik mboten keblanjur. Wa fi qaulihi lan iku ing dalam dawuhe Allah, dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yarhamkum. Niki bahas nahwu niki, kula waca mawon niki. Yarhamkum rupane lafat yarhamkum. Riwayatani utawi ana riwayat loro. Al jazmu rupane diwaca jazm berarti yarham. Mime disukun yarhamkum. Ala annahu ing atase sak temene yarhamkum jawabul amri ku jawabe fi'il amar. Diwaca mawon. Wa rafulan diwaca rafa, diwaca yarhamukum. Ala annahu ing atase sak temene rafa. Jumlatun iku dadi jumlah doaiyatun kang bangsa donga. Bahwa utawi yarhamukum iku aula luweh utama. Li anna du'aahu krana sak temene donga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ghairu mardudin iku ora bakal ditolak. Dongane Kanjeng Nabi ora bakal ditolak. Makane sing apik iku mengucapkan yarhamukum boten yarhamkum. Kalimatnya sing wingi nggih sampeyan seeling. Kula waca mawon. Ar-rahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala irhamu man fil ardi yarhamukum utawa yarhamkum minas samai. Yes. Donga Kanjeng Nabi kana sing mboten sampai diijabah kecuali siji. Jadi donga Kanjeng Nabi niku kabeh diijabah kecuali siji. Dongane Kanjeng Nabi tapi mari ngono wis gak ndonga malih mergo pun yakin mboten diijabah. Napa? Dongane Kanjeng Nabi kepengin umate niku mboten perang antar saudara. Rukun itu maksudnya. Kanjeng Nabi ku ndonga umate niku rukun, mboten pecah belah. Tapi niku mboten terjadi. Ternyata umatnya Kanjeng Nabi setelah ditinggal meninggal oleh Kanjeng Nabi niku terjadilah perang saudara. Zaman Abu Bakar tesih aman. Tesih aman mboten wonten napa-napa. Zamannya Sayyidina Umar yang membunuh Sayyidina Umar tetap orang kafir, berarti masih aman, orang Islam masih bersatu. Zamannya Sayyidina Utsman niki pun mulai nopo ada orang yang mengaku-ngaku Islam terus mateni Sayyidina Utsman. Lah pas wancine zamannya Sayyidina Ali niki sing mateni Sayyidina Ali niku tiyang Islam. Sampeyan bayangkan lho. Sampeyan pindah. Ah nggih. Pindah kan apa? Mriko nggih. Asal ini.
Teng pinggir mriku saged kok. Yo nggih, udane yo banyu wae tapi kan yo. Mas Gun. Tidak Mas Gun. Aman nggih. Mas Ian, sama dia. Geser. Kenapa? Berarti niki diridhoi kalih pangeran niki. Soale udan biasane dongane mustajabah niki. Amin. Sampeyan ndonga sing apik-apik ngono. Aja ndonga elek, sing apik wae. Wonten satu doa yang ndak diijabah oleh Allah, yaitu dongane Kanjeng Nabi kepengin umate rukun. Ternyata mboten rukun ngantos sak menika. Lah, salah satu harapan kami dari Majelis Taklim Ngaji Dalem niku piye carane khususe tiyang prupa niki rukun. Ana sing Muhammadiyah tetep rukun, ana sing NU ya tetep rukun. Ana sing PAN ya rukun, ana sing PKB ya rukun. Ana sing Golkar tetep rukun, ana sing PDI, Kaadi rukun. Lho, Kaadi kan PDI. Jabatan Pak. Rukun lho, mriki kabeh ngaji rukun. Ngoten lho. Beda partai tetep rukun. Ana sing gak ade partai, ya tetep rukun. Gak payu soalé. Melayu rono gak payu, melayu rene gak payu, gak partai-partaian, itu tetep rukun, mboten napa-napa, nggih. Wonten sing Aisyahan, mboten napa-napa rukun, wonten sing muslimatan, fatayatan gitu tetep rukun, nggih. Atau kula ningali teng napa media sosial wau wonten napa Gus Yahya dadaan rangkulan kalian sinten? Pak Yai Miftahul Akhyar niku. Kula kok melu remen-remen niku. Wah, berarti rukun saniki. Pun rukun. Kalau wingan jarine soto wonten masalah niku. Ternyata sakniki pun rukun. Sampai wingi kula isin kula, ya Allah iki. Wong-wong tuaku kok tukaran iki piye cah. Sungkan kali Mas Gun kula. Wong tuaku kok iso tukaran iki piye. Alhamdulillah sakniki pun mulai rukun punan iki. Ya termasuk nggih cita-cita Majelis Dalem, Majelis Ngaji Dalem niki nggih kepin picarane khususe tiyang prupoh, tiyang larangan iki rukun. Beda pendapat, beda pendapatan tetep rukun. Ngoten lho. Rukun sateruse, engko nak rukun wae ngaji tok. Wae pilpres, pilkades. Pecah maneh. Iso rukun terus aja pas wae ngaji tok iki. Wonten malih dongane Kanjeng Nabi sing mboten diijabah kalih Allah. Niku Kanjeng Nabi nate ngelaknat setunggale sahabat. Dijak apik mboten purun. Katakanlah sampean jak ngaji, nah mboten purun, nang muring-muring. Terus Kanjeng Nabi ngelaknat terus muga-muga kamu ngene donga elek niku. Niku Allah langsung muring-muring le, Mat. Kok niki piye? Diutus dadi nabi ta donga elek. Terus teng Al-Qur'an niku wonten kalimat Walau kunta faddan ghalidul qalbi lang faddu min haulik. Nek awakmu kereng, Mat. Kereng ngene iki mawon donga elek ngene iki ya buyar, santrimu ya buyar kabeh, sahabatmu ya buyar kabeh. Sejak itu Kanjeng Nabi mboten nate nglaknat malih. Nah niku Kanjeng Nabi nate ndonga ya mboten diijabah. Lah sing diijabah ya kathah Kanjeng Nabi kok. Termasuk Kanjeng Nabi nate datang ke suatu tempat niku mboten nate jawah sama sekali. Gak tau udan blas. Sekali ndonga dereng mantun niku langsung udan. Donga dereng mantun niku langsung udan. Dan niku berkali-kali Kanjeng Nabi kados ngoten niku. Cuma nggih niku kula sing semerap niku wonten setunggal sing mboten diijabah niku nyuwun rukun umate mboten diijabah. Terus pindah niku nate ngelaknat nggih mboten dijabah. Sing dilaknat niku lho akhirnya masuk Islam. Kula supe cuman asmane niku. Sing dilaknat kali Kanjeng Nabi niku mau dijak ngaji, dijak apik gak gelem. Ternyata beberapa tahun berikutnya niku masuk Islam. Berarti kan dungane Kanjeng mboten mandi niku, nglaknat niku. Ya kula jangan ya. Pun iki babe sotok berubah saiki niki. Niki bab donga kula wasmawon.
Aman utai sapan. Dia itu menjatuhkan selembar uang ke dalam secangkir teh, Pak. Kok iso tunggu lagi piye? Wa min asbabi husnul khotimati. Lah niku setengah saking pira-pira sebabe husnul khotimah. Iki sedanten pasti pejah sedanten iki. Masuk kula nggih pasti pejah. Lah, ini jenengan kepengin husnul khotimah. Niki jenengan kedah maca donga niki nganti ajeg mulai hari ini juga. Maca mboten kata-kata, diwaca ping sepisan mawon. Al muadzabatu utai wong kang ajeg maca ala hadza doa ing atase ikilah donga wa wa tawiyo donga. Dongane napa? Allahumma akrim hadhil ummatal muhammadiyah. Lho, kok ana muhammadiyah lho kene iki. Allahumma do Allah. Dewe gak kelbu. Ya, muhammadiyah kabeh tadi. Allahumma do Allah akrim mugi mulyakake panjenengan hadhil ummata ing ikilah umat al muhammadiyah kang bangsa Nabi Muhammad. Ya, mboten Muhammadiyah niki. Kang bangsa Nabi Muhammad. Maksudnya umatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Guyonane niku nggih Muhammadiyah niku. Bijamili awaidika kelawan baguse pira-pira peparing jenengan. Fidarine ing dalem donya akhirat. Ikroman kelawan mulyaake liman marang wong jalta kang dadekake sapa sira ha ing umat min ummatihi saking umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini sampean kepingin ngapalno sampean njaluk mbak-mbak iki sing maknane. Nah, niku wonten tulisane niku, wonten harokate ponan. Cik tulis terus jenengan waos 1 hari 1 kali. Nek durung apal diwaca mawon mboten napa-napa. Niki bacanya bebas, waktu apapun boleh. Pokoke mboten teng jeding. Layah-layah, kaleng goreng, kare kerja bebas ya. Pokoknya aja teng jeding, ngono pas wae ngising sampean waca, mboten sae. Pokoknya mboten teng jeding. Pokoknya dalam keadaan positif lah ya. Niku sing pertama. Wa min halan ku setengah saking asbabi husnil khotimah. Al madzhabatu tai wong kang ajeg maca ala hadza doa ing atas ikilah donga. Baina sunnati subuh ing dalam antarane sunnah subuh wa fardhihi lan fardune subuh. Niki wonten syarat waktune yaitu dibaca setelah salat qobliyah subuh sebelum salat subuh macane niki. Wa utawi donga Allahumma ila akhirih. Allahumma do Allah ifir mugi ngapura panjenengan li ummati Sayyidina Muhammadin marang ummate Gusti kita Nabi Muhammad. Allahumma do Allah irham mugi melasi panjenengan ummata Sayyidina Muhammadin ing ummate Gusti kita Nabi Muhammad. Bacaane gampang-gampang oh ya. Gampangnya sepo saged. Mangke ditulisaken kali Mbak Dila kan saged. Nah, ini kepingin jenengan, ini mboten kepingin mboten usaha, sakno Mbak Dila nulis-nulis barang. Nah, Mbak Dila sing tanggung jawab mangke. Nah, ditulisno terus mangke di fotokopi nggih saged. Utawa jenengan mriki wonten niku. Napa? Warnet utawa apa kanggo ngeprint-ngeprint wonten niku. Sampeyan download mawon wonten niku. Sampeyan ketik saiki pun medal niku. Gunaan apa? AI. Medal nih. Langsung kalau di copy terus di fotokopi, di print di fotokopi. Saat ini gampang kok, Pak Ibu. Donga napa mawon niku sampean buka AI medal kabeh kok. Kula nate pados teng kitab niki wonten, tapi kula supe halaman pinten nih. Terus tak ketik Google separuh ngoten mawon. Tapi nggunaan AI. Langsung medal lengkap. Di kitab Nasul Libat lho kok ono ya? Tapi golek mboten nemu kula. Nah, gak angel-angel wong kalimate padha. Barang kula waca terus akhirnya ono. Lho iya iki. Sesuai dengan yang saya Google tadi. Jadi Google harus membantu panjenengan. Ojo sampai jenengan dimanfaatkan oleh Google. Tapi harus membantu panjenengan menjadi orang yang baik. Ojo sampai salah alamat. Mas Bayu salah alamat terus. Alamat palsu.
Nah, kesasar, buka Google kesasar nanti masalah ini. Wah. Allahumma do Allah. Ustur mugi nutupi dosa panjenengan ummata Sayyidina Muhammadin ing umati Gusti kita Nabi Muhammad. Jadi dosanya ditutupi, maksudnya pripun nggih di sepuro. Pundi malih wae. Allahumma do Allah ujbur mugi nambeli ganjaran sapa jenengan ummata Sayyidina Muhammadin ing umate Gusti kita Nabi Muhammad. Nek nambeli berarti kados jenengan salat dadak wonten beberapa yang kurang lengkap akhirnya mboten sempurna. Nah niki ditambeli kali Allah. Allahumma do Allah aslih mugi bagusi panjenengan umat Sayyidina Muhammadin ing umati Gusti kita Nabi Muhammad. Allahumma do Allah afi mugi marasake panjenengan umat Sayyidina Muhammadin ing umati Gusti kita Nabi Muhammad. Mboten usah dimaknani pun padha maknane. Allahumma do Allah ikhfat mugi ngreksa panjenengan umat Sayyidina Muhammadin ing umati Gusti kita Nabi Muhammad. Si ana mari niki. Wong nggih sik wonten. Allahumma do Allah irham mugi melasi panjenengan diwaos mawon nggih. Umat Sayyidina Muhammadin ing umate Gusti kita Nabi Muhammad. Rahmatan kelawan kawelasan amatan kang umum. Ya Rabbal alaminahu. Zat kang mengirani pira-pira alam. Allahumma do Allah ighfir mugi ngapura panjenengan umat Sayyidina Muhammadin marang umate Gusti kita Nabi Muhammad. Maghfiratan kelawan pengapuran amatan kang umum, kang sumrambah. Ya Rabbal alamina do zat kang mengirani pira-pira alam. Allahumma do Allah farij mugi jembarake panjenengan memberi napa jembare ati utawa peluang sesuatu dalam hal kehidupan. Utawa sing dijembaro atine. Dijembaro atine berarti jenengan malah tenang, dijembaro rezekine jenengan kita tambah tenang. Mergi ngeten Bapak Ibu. Kenapa tadi saya menerangkan wong gak di duit kok susah? Niku pengen naluri manusia sedaya pengen gak di duit niku susah. Tapi nek jenengan gak ada arto, terus arto panjenengan ku damel ibadah. Niki tambah luwih tenang. Mergi sak ngalim-alime tiyang. Niku nek gak di duit ibadah mboten tenang, sregep sembahyang kan ini. Jak tahajud ya sregep tapi eling. Wah, saldoku karek piro ya. Tapi nggih sembahyang nggih, ngamal saleh tapi mboten tenang. Jarine kiai kula sing sugih, santri sing sugih, jekne ibadahe tenang ngoten. Jadi nek wis sugih, umume biasane ibadahe tenang. Tapi aja dike cita-cita, wah aku gak usah ibadah, tak sugih sik, cek tenang ibadahe. Wah akhir gak sugih-sugih. Ora tau ibadah belas, alasane jare gak tenang. Wah sampeyan iki piye iki? Kula lajengaken. Endi wae? Farjan kelawan kajembaran ajilan kang cepet. Ya Rabbal alamin do zat kang mengirani pira-pira alam. Sono maneh. Oh, sono maneh. Wa min halan kustengah saking asbabu husnul khotimah. Mulaziman iku wong kang nglanggengake hadza doa ing ikilah donga diwaos mawon. Soale bab donga, angkate bab anyar. Oh nggih, angkate bab anyar. Huwa utaya donga ya Rabbi ya Robba ila akhirih. Dongane mulai ya Robba sampai sak marine niku. Ya Robba kulli syai'in. Zat kang mengerani saben-saben suwiji-wiji. Bikudratika kelawan kekuasaan jenengan. Ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwiji-wiji. Ighfir mugi ngapura panjenengan li marang ingsun kula syai'in ing saben-saben suwiji-wiji. Wala tasalan ojo takon, ojo ngelandar kok ojo sik. Wala tasalan ampun ngantos tanglet panjenengan. Masuk nang Allah kok takon. Ni marang ingsun angkuli syai'in saking saben-saben suwiji-wiji. Wala tuhasib lan ampun ngantos ngisap jenengan. Menghisap boten menghisap rokok boten. Menghisap niku dihitung amal solehnya. Fi kulli syai'in ing dalam saben-saben suci-wiji. Wa atilan mugi paring panjenengan ni marang ingsun kula syai'in ing saben-saben suci-wiji. Donga kok enake ngene. Dosane diilangi, di sepuro nang karepe dituruti. Kok enak temen dongane ngaten. Pun mlebet teng bab yang berikutnya. Bab sunai utawi kuku bab kang bangsa nomor loro. Wa fihi lan iku ing dalem babu sunai salasu nama wa mauizatan.
iku ana 30 mauidhah. Ada 30 mauidhah dalam bab ini. Arba'atun utai kang papat, ahbarun iku rupa hadis. Ahbar itu berarti hadis saking Kanjeng Nabi. Wal bagi utawi sisane berarti 36. Iku atharun perkataane sahabat utawa perkataane wali. Wa na'ilan ngersake sapa ingsun bil akhbari kelawan lafat al akhbar iku aqwalan nabi ucapane Kanjeng Nabi utawa dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bil athari lan kelawan lafat al athar aqwalu sahabati iku ucapane sahabat wa tabi'ina lan pira-pira penganute sahabat. Jadi saangandhape sahabat, murid-muride sahabat iku jenenge tabi'in. Murid-muride tabi'in niku jenenge murid tabi'in jenenge tabi'in. Lah Imam Maliki, Imam Hanafi niku tabi'in. Menawi ini Imam Syafi'i niku tabi'in. Jadi Imam Maliki dan Imam Hanafi niku nate diucal sahabat Nabi sing nom-noman. Nalika ngucal wis sepuh jan. Lah nek ana wong terus kemelinti, kita harus kembali ke Al-Quran dan hadis, boten derek madhab. Niku ketok gobloke. Mergi napa? Hadis mawon, sing nulis hadis ini. Pertama kali nulis hadis kan sing terkenal kan Imam Bukhari, Muslim. Niku dalam kitabnya, niku tertera dia ikut mazhab Imam Syafi'i. Ane ono ngomong kembali ke Al-Quran dan hadis iki lho, pencetus hadisnya, maksudnya penulis hadisnya. Dari mazhab kok. Mazhab Syafi'i tabian. Jadi Imam Bukhari ini murid Imam Hambali tapi dari mazhab Imam Syafi'i. Kula jangaken. Faminhu mongko iku setengah saking sunai. Aifal makola tu tegesi utawi makolah al ula kang kawitan minal munabihati saking pira-pira perkara kang ngilingake asunaiyati kang bangsa loro ma iku barang ruya kang den riwayatake apa ma ani Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jam pinten iki? Jam 10 ya. Jam 10. Annahu yang saat temene Kanjeng Nabi, mangke sak hadis nang leren iki. Annahu saat temene Kanjeng Nabi, kala iku ngendika sapa Kanjeng Nabi, khoslatani utawi perkara loro atau pekerti loro. La syai'a iku ora ana suwiji-wiji iku maujud. Afdhalu iku luweh utama minhuma saking khoslatani. Ada dua perkara yang perkara ini sangatlah utama kalau kita bisa melakukannya. Tapi harus dilakukan ini. Sing pertama al-imanu yaiku duwe iman. Insyaallah pun sama lakoni kabeh. Jenengan mboten gada iman, mboten kinten mriki. Mboten gada iman nek jenengan niku gak ada pangeran Allah. Termasuk salah sijine dengan jenengan mriki berarti jenengan pun gak ada iman. Kulo yakin banget niku. Senajan rene ya kadang mungkin ya, sungkan, gak teko sawangane cah. Mas Maman, wah gak teko sungkan aku, gak teko. Semisal untuk Mas Bayu, wah aku kadung di WA-mu, gak teko sungkan. Kepeksan. Semisal. Operator. Mboten napa-napa. Ikhlas niku saged dilatih. Jadi kadang kawitan nggih mboten ikhlas. Jenengan salat sik kawitan sik cilik niku kok dipeksa. Peksa kali yang sepah. Yo emoh barang, yo kadang yo gurung salat ngomong wis barang. Wis salat anak, sampun padahal gurung barang pengen gak kepengin salat, dipeksa. Kuwi wis tuwa, sampean tambah buta mancah. Wis tuwa mosok gak salat rek. Malah butuh jenengan. Bongko dadi opo? Wis tuwa gak salat. Malah butuh jenengan. Padahal kawitane mboten kepengin. Nah, termasuk nekani ngaji. Kawitane dipeksa. Ya dipeksa sok sungkan barang niku wae barang. Anggo kawitane pengen ngoten. Engko suwe-suwe ini iso malah butuh. Iki ndek tambah suwe tambah goblok ini gak ngaji. Wah, akhirnya ngaji. Berarti pun mulai butuh. Yang pertama enggak ada iman. Billahi kelawan Allah taala. Wan naf'ulan manfaati lil muslimina marang pira-pira muslim. Sing kedua manfaati marang tiang muslim.
Manfaat itu macam-macam. Mboten hanya ngucal kados kula mboten. Saman mampune resik-resik, ya wis, resik-resik. Wis resik-resik, mbok resik-resik panganan, mbok resik-resik nopo. Mboten napa-napa. Wis aku resik-resik panganan, wis aku tak teko nang gone majelise apa jenenge Mas Habibi. Lho omahe Cak Toni mau tak bagian mangan, mboten napa-napa. Estu Cak Toni diani jajan. Nah mboten nonton sing mangan, pasti gelo. Cak. Kok gak ono sing mangan iki lah kare gak enak tak kepiye. Nanti pangan Mas Bayu. Jadi jenengan mriki semisal mek niat mangan mboten napa-napa, termasuk nyenengno Cak Toni lho. Apalagi niat ngaji beneran lho ngoten lho. Tambah sae banget. Manfaat marang tiang lintu ku macam-macam. Iso napa pokoke niku sae kangge tiang lintu niku termasuk bermanfaat. Paribasan iso nyapu nggih nyapu. Iso resik-resik nggih resik. Iso nggotongi kloso nggih nggotongi kloso. Wis iso napa niku? Iso noto jajan noto tok, gak tau urun noto tok, mbek ijib. Mboten napa-napa. Kula niku gak ada kanca teng jaman teng pondok niku. Nek wayahe pokoke bangsa noto jajan, semangat tiyang jaler. Noto nggih kali ijib, nggih boten kathah ijib siji loro ngoten mawon. Seneng. Ayo dikon urun waras-arasen. Urun. Iya, tapi iya mboten urun. Tapi dek semangat, acara ku pasti nderek. Mboten ngendor-ngendori mboten. Ya pokoke tiyang iso tok mbanyol ngono lho. Dadi wae urun ku bulet ya tetep urut ae bulet mawon. Tapi ini dikon to jajan semangat ngusiki. Nggih kali ijib niku wau. Barokah kan lumayan kan ijib niku. Wis duka mboten napa lah. Wong kadang kita niki mbetahaken tiyang sing kados ngoten niku. Dirame-rame nah. Kena cerita kan lumayan. Bil makolati kelawan ucapane nek jenengan saged manfaat ucapane nggih karo ucapane. Terus niki sinten sing soto iso Mas Maman. Wah nek kadung seminar top niki Mas Maman niki. Calon Pak Kades niki. Wadon seminar nerangno apa lho bakasan nggih pinter pokoke iki. Saged niku dadi bermanfaat dalam hal ucapannya. Au blijahi utawa kelawan pangkate sing dadi kasun, sing dadi napa manfaat dalam hal jabatane. Sing dadi presiden, ana sing presiden iki. Dereng ya. Benjing 10 tahun lagi ana sing siap niki. Wis jabatane. Dheweke dadi DPR semisal. Wah, aku iki kudu manfaat jabatanku kanggo wong akeh. Soalnya aku hari ini punya jabatan. Mergi sing iso ngatur aturan teng donya niki pejabat niku wau. Lah kita niki kedah ngormati senajan pejabat yo akeh salahe. Tapi yo ana benere rek, mosok kok salah kabeh. Jadi kita harus menghormati mereka, soalnya yo ana benere. Semerap MBG kan jenengan. Nah, iki MBG. MBG niku satu sisi niku iso ngundakno rego ono barang niku lho, barang kebutuhan pokok. Bagi pedagang, wah seneng, Pak. Sing jenenge endhog biyen niku jarine ajur. Sakniki regane apik. Mergi napa? Rego sak pira wae endhog niku dituku kali MBG. Akhire regane iso stabil. Tapi sing gak duwe kain-kain. Masyarakat ya susah. Nggih, soalnya kan regane mari luaran nggih. Nah, bagi pedagang yo niki riyo niki. Mergi berapapun harganya, niku pasti dibeli kali MBG. Artinya nopo? Ada kebaikannya ya juga ada madharatnya, biasalah. Pejabat iki wonten apike ya ana elek. Tapi nek ulangane kiai kula, pokoke nek sapa sing menang ya iku dibelani. Semisal Mas Maman iki nyalon misalnya. Terus kalau Mas Bayu, nah, Mas Bayu saingan nyalon semisal. Wes, dadak sing menang Mas Bayu aku kudu ndukung Mas Bayu. Mas Maman sing kalah kudu ndukung Mas Bayu. Harusnya begitu. Siapa yang menang yuk kita dukung bersama-sama, senajan yang menang bukan calon kita. Mesti nih ngoten. Cuman kan boten jenengan. Wah, saya oposisi. Oh, mainnya ya. Oh, oposisi, Mbah. Pun au bil mali utawa kelawan duwike, kelawan hartane. Wah, aku iki ngaji yo saudara sarasen. Jare bojo kula gegerku kenceng Mas, gak kenceng yo melur apa jenenge?
Geger-geger kabeh kenceng. Wis aku rasa ngaji, aku tak nyumbang wae dhewe ngaji. Oh tambah sae. Wong isoe gunakno hartane. Nah, sing terakhir niki, wes au bil badani. Wis gak pati iso ngaji, mulang ngaji ra iso. Apa pangkat ora duwe, wong biasa. Duwe apa maneh? Wis awak wae sing digawa. Wong teko. Wis gawak wae mboten napa-napa niki nggih. Kali napa? Apa fisiknya duka napa mau kali tenagae lah. Pamanten ya. Alhamdulillah. Qala Rasulullah wallahu a'lam bis-shawab. Iki langsung mahal kiam iki. Nggih. Nggih. Diwaos dongane mangke mawon. Sayyidul istighfar mangke diwaos kali Mas Salam. Ya wis dilakon-lakokno mangke nggih. Pun wallahu a'lam bis-shawab. Akhirul kalam ihdinas shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Mas Salam. Aku gak nggawa lembaran nih Mas. Sampeyan apal to gawe? Mboten sing napa mahal kiame? Apal alhamdulillah sih. Berarti pemain kan. Kenapal Mas Bayu? Niki. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. فاهتز العرس ضربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولم تزل أمه ضراء وأم من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما استت بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا ساكرا حامدا كأنه البدر في تمام محل القيام صلى الله عليك يا حبيب السلام عليك صلوات الله عليك الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب السلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه سروري الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب
السلام عليك صلوات الله أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح صدوري الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفقين يا مؤيد يا ممجد الله الله يا إمام القبلتين يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك الله صلوات الله عليك مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا ما رأى وجهك يسعد مرحبا يا كريم الوالدين مرحبا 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 جد الحسين مرحبا حوضك صافي المبارك مرحبا وردنا يوم النسور مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين الله مرحبا يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين الله مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين مرحبا مرحبا ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله عالم سري وأخفى يا الله مستجيب دعواتي يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فارحمنا جميعا
ربي يا الله ببركة الهادي محمد وصلاة الله تغشى عدد رير سطور أحمد الهادي محمد صاحب الوجه المنير طلع البدر من ثنيات الوداع وجب السكر علينا ما دعا لله مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جاد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جاد الحسين مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي أبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي أبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت Sadaqallahul adzim wal afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo di ibu. Monggo di pasien ya. Wonten pengumuman sekedhik. Iku terkait kegiatan tentang larangan menika nggih. Jadi ngaji ini kita tiap bulan ya. Tiap bulan ngaji. Kemudian nanti setelah 3 kali ngaji niku kalau ini kula pun rembug kali Mas Tony niku wonten wirid jalbur rezeki sing biasanya diwaos teng dalem niku. Jadi ini dihitung ngoten 4 bulan sekali niku wirid, tapi tiap bulan ngaji biasa ngeten iki. Nah, wirid niku wau ijazah saking Yai Ghafur terus Yai nek sinten mawon sing purun maos mestine diwaca 1 minggu sekali niku. Sing purun maos mugi-mugi diparingi rezekine jembar, lancar, kathah tur cukup. Kadang tiyang niku kuatah tapi mboten cukup. Nah sing penting kan jembar, kathah tur cukup niku nggih.
Terus mantun wirid jalbur rizki niku wonten mahalul qiyam mangke sing nyepeng masalam. Jadi mahalul qiyame niku benjing tiap wirid mawon. Jadi mboten bakdo ngaji, sing mboten kesuwen. Seakan sing dengkul pun dengkul tuwa. Atus nggih. Atus dengkul Mas Bayu kan dengkul tuwa niki. Wong enom tapi dengkul tuwa. Oh, ngoten mawon saking kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.